masalah nopo kalih dagelan, Dik? Sanjange dagelan pengkhianat ngono. Enten masalah nopo, duwe kisah nopo karo dagelan, Dik? Pokoke aja percaya karo cangkem dagelan ya, Dik. Ruwakne kuwi Dieling-eling. Hah? Oh, insyaallah. Ngono kae iki ora serius, ngono iki mung guyon. Lah nek kowe terus mbok tanggapi dengan hati kowe engko kecewa. Heeh. Ngono. Sapa? Jolang apa sapa? ora. Dion Rengga. Iya. Ning nong gareng kon metu rene. Wah yo no. Padha-padha nyambut gawe. Bareng karo Mbak Lucy karo Mbak Tatin. Wong iki wis delok meneh iki ruwatan. Iya. Ditembangke sing kepenak, sing enak. Upamane apa kok tembang-tembang lawas sing isih ditembangke penak diruwake tur ora sing ning apa kuwi kipung kuping kok kipung. Mbak Lucy, Mbak Tatin, Mas Gareng ya. Kinutang-kutang tansah bisa lelati narbuka rasa tentrem kaya kuciku susila dadi teko tuloda sampe itu sarapungan wujud tapi sana murid juga kaya budaya itu rasa kemu sementara Selamat pagi. Sugeng enjing Pak Igit. Selamat malih Pak Igit. Nggih. Sesen goro-goro. Sesen goro-goro. Goro-goro ini rogoh-rogoh rasa. Rogoh-rogoh rasa. Luwih-luwih nyawang Mbak Lucy, nyawang Mbak Tatin jan ora mangan pun ketok wareg nggih. Nggih, Pak. Nggih leres. Piyae kok iso mbleguk-bleguk kaya ngene. Pancen subur makmur kok. Ning sing bagus sehat, Pak. Alhamdulillah. Sing bagus sehat kaya Mbak Lucy, Mbak Tatin nyatane setiap malam tampil menghibur tapi tetap fit dan tetap sehat. Iya, tetap fit, tetap sehat. Kerjaan niku kedah dinikmati. Rezeki kudu disyukuri. Ngono ta nggih? Nggih. Terus Lah nggih, wanci gara-gara ana ing Seragi mriki. piye? Lumayan. Tetap sehat, tetap fit karena minum biomoringa. Ya. Apabila sakit berlanjut minum Cet Enko. Cet Enko. Iya. Kok ngajak promosi ya ini. Nggih. Ngapunten Pak Igit. Mboten apa-apa. WA kula dibales riyen. Dalem? WA-ne kula dibales riyen. Kowe mau WA apa? Kula, Pak. Kok ora eneng tipate. Nomor lawas sih. kok WA-an karo Pak Sigit. Lah mah WA aku ora. Wis tak omongke to nek aku ki seneng karo Pak Sigit lah ya. Kelainan. Nomormu sing ndi gurine? Niku lho, Pak. Job masuk untuk Pak Sigit. Oh, Pak Sigit kok. Job masuk. Waduh. Kalimantan. Iki nganu wah lah sinyalku angel ya. Nggih, engko tak wacane.
Modalang kondang kok ora ndek Gara-gara raga-raga rasa. Raga-raga rasa. Tegese rasane nggon limbukan karo gara-gara wis beda. Wis bedane. Yen mau tembange brang-breng brang-breng, gayeng-gayengan mbok menawa saiki sing dikersakne klasik-klasikan. Oh, nggih. Contone tambal ban. Ya ora. Ya sing wonten sing request podang kuning Nah, barang podang kuning. nakani sonten mau nggih. Oh, mau dereng nggih Pak Igit? Oh dereng. Pokoknya niki panggah semangat apapun yang terjadi Lah, ya bagaimanapun semangat. cuacanya ya Semangat. toh. Lagi nulat karo semangate Pak Igit itu loh, luar Iya. biasa sak kanca. Nyatane tetap mengabdikan seni totalitas. Alhamdulillah. Nadyan to pendak bengi pentas terus tekan sesuk mbuh tanggal akhir bulan. terus iki ra tau leren. Ya Kan alhamdulillah. akhir tahun Nggih. iki ana ta, Pak? Yes kaya sing dingendikake Pak Sigit nek ora enek ora entuk sambat, nek pas enek kudu semangat. Semangat. Nah, Nggih, Pak. semangat. Nggih. siap, Ilmu siap. ilmu yang bagus nanti akan saya pakai Pak ilmu. Wah, nggih. Kok saiki dalange kok kaya ngantuk to jene. Ora Mbak. Minum dulu, Kopi minum kuki kutah iki mau iket sore Oh, mau. alah. Oh, Pak ngersakne kopi. Njaluk tulung reng kowe kancaku. Utah napa bocor? Utah ya. Heeh. Kopi. Aku nrimo lho, dalang nrimo gelas plastik ngono iki gelem lho. Ya, Saya yang perjalanan jauh ki nek ngasto gelas dhewe ora urung ya pecah ning dalan kok, Pak. iki arep golek Nek ning perjalanan jauh iki aku aman. Pokoknya selama istriku ada di sampingku, semua kebutuhanku tercukupi. Kok dingaren, Pak? Loh, Biasane ibu mboten nate nderekke kok dalu niki nderek. Lho tak jak terus leng mergo aku nek ora ana bojoku, alah aku tenagaku kaya lemes. Ning saestu Mergo tenaga super power ya kae. Ya kaya Mbak Tatin karo oh paribasan Mbak tar. Yune kae. Lha aku arep ngombe sing bukake ya bojoku. Diduani sik. Arep dahar ya didulan sik. Ayo dingaren Aku tak ngerti ae. tak dingarenke lho Pak Igit kok. Lho aku biasane niru Mbak Tatin to ning ditutuke Mbak Yune gandeng Mbak Yuku ora iso ngetutke aku ya bojoku sing tak jak. Lah kula ya Mbak Yune ya bojone melu kabeh. Pak Tulus niki nderek. Iya, Ya. ikut. Mbok nek melu kan munggah panggung tak kon pas petaraman ben ngendang ngoten lho Mbak. Alah kok ora ngerti garape ndak tekan ngendi-ngendi to. Ah, nggih mboten garapan iki nek Mbak Tulus. Tatin niku nek tanggapan anake dijak, bojone dijak, Dijak. Mbak Yune dijak, li'e dijak, Ngirit soalnya ngirit. ngomah rang liwet. Nggih. Ani ki rong dina pun mboten kondur kok ya. Lho nggih. Laris ten wilayah Ponorogo. Nggih, matur sembah nuwun pokoke mboten ngilang-ilangke niki kula mriki nggih lantaran Mbak Lucy. Ora. Semanten ugi kula, Pak. Nggih, tadi Lumantar Mbak Lucy. malam hari ini adalah Bu Bos kita. ya. Ngapa kok lumantar aku ki? Ya wong sing telepon awakmu. Lumantar Pak Lurah ro Pak Eko. Yo lantaran jenengan ya. Podar kunir ya. Podar kuning. Pak. Podang kuning. Disetip. Nek salah disetip Pak Igit. Salah disetip. Podar kuning. Nah. Mau ijo limikmu ya Mas. Mboten, Pak. Ora ya Nek wis. salah disetip, Pak. Wah, wis kan. Nadyan wujud. Marai. Ampun. Pripun, Pak? Pertama. Sikut mutiar. Nadyan wujud temong peksi. Wah, gareng ngarepe ya ono pendopone, Mbak Dalem. Mbak. Nggih, Pak. Oh iya, aku nonton live streaming iki, wah nglumpuki kanca-kanca. Ini cagake nggih kuatah harus ngene jenengan. Gede-gede. Akeh kayak campur cagak pring, wong pendopone ndoyong ulon dicagak ke wetan. Kula cakake telu. Ndek iki tak tiliki pendopone sing arepe sujud. Sujud bareng toh? Apa gaya Ambruk baru? mengarep. Nggih, Pak. Pangestunipun amblek nih, Pak. Nggih. Kaken cagak terus sujud. Kok anu ukir-ukiran. Kok anu ukir. Oleh mumuk ukir-ukiran apa? Lho reng usuk tak ukir apa? Alah kayak genah dibadok rayap kok diukir. Lah ya terus dadi ambruk niku. Kowe nyuwara pecele metu nyenengne gitu. Ya jenenge tiba kemil ngeten. Lah napa? Tiba Pas metu, pas awake dhewe munggah daharane teko. teko. Sok karo kowe neh ya nek tanggal piro ya kene? Ning nyemoh ae ya. Nggih, Pak. Solo 3. 23. Iso apal apa ora baris selanjutnya? Apa saged, Pak? Saged. Iya iya. Nadane Ro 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 ji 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 moji roji.
Wong e melu bayarno. Elisa mumet. Sajake kangen karo Roji-roji, dikacani sing gede-gede loro ora trima. Ya. Kleteske, Pak. Ndang mumpungi kebelet tipis iki. Agawe talining tresno. Ciri khas dagelan kidul karo pantura iki beda. Oh, enten bentare ta, Pak? Nek dagelan kidul kaya jenengan bareng ini wah gelangan emas. Asli ya, Pak. Nggih. Ning kok rada ana ijo-ijone ning nggon lengan. Lah nggih asli semprotan dadi niki pun wayah nyemprot. Nek dagelan lor nganggo kalung. Alus manis meraati. Aku muni dagelan kok milani berbes mili sabar. Enten apa, Dik? Apa sajake ora mentolo to? Enten masalah nopo kalih dagelan, Dik? Sanjange dagelan pengkhianat ngono. Enten masalah nopo, duwe kisah nopo karo dagelan, Dik? Pokoke aja percaya karo cangkem dagelan ya, Dik. Ruwakne kuwi. Dieling-eling. Hah? Oh, insyaallah. Ngono kae ki ora serius, ngono ki mung guyon. Lah nek kowe terus mbok tanggapi dengan hati kowe engko kecewa. Ngono. Sapa? Jolang apa sapa? Ora. Jolangi deh Mbak Eni ya. Oh lah iya. Wes suwe nggonku lalono. Nanonan Goleki si podang jenah. Campur sarimu jenenge apa, Rek? Campur sarimu jenenge apa? Gatra, Pak. Gatra. Grup. Gatra Grup niku ganti jeneng pun ping sekawan. Tapi pemainnya ya ajek kae. Non? Pemainnya ya ajek. Nggih nika. Oh iya. Nika. Sok tak tanggap ning Rembang. Nah ya, Pak. Tanggal pinten kula panjeri sampean, Pak? Lagi tak goleke pasaran. Oh iya. Ben laris campur sarimu ganti neneh jenenge. Sapa? Mawud Grup. Iba bungahing atiku Nanonane nyanding bisa dadi tombo. buka vokal Nggih, saking Mbak Tatin. Lucy. Oh Lucy. Nah, sak bait Mbak Lucy, sak bait Mbak Tatin. Nggih, Pak. Non tak dadak gredak gelak. Dadi gareng main eksis le joget. Nggih, Pak. Wong gareng iki ra konsisten. Nek mlaku rene sing pincang sikil tengen, nek mlaku rono sing pincang sikil kiwa. Mbok le ajeb nek pincang. Oh, niki sikil operasi kok, Pak. Oh iya. Monggo Mbak Lucy podang kuning karya Pak Darno Ngawi. Dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mabang mitraganku ngitri ora krasa esuk awan nganti
matur nuwun. Awas sami-sami. Campur Kembang podang kuning Pak Igit. Nggih podang. Oh, Pun iki sing diaturke. mbek aku iki nomormu iki to iki. Nggih. Iki nomor. Iki Pak Mampun Pak nggih lho sak. Wah, Ayo Pak. ono foto Alah, bojo. Pak Igit lah. Lah, mekro to, foto Pak. Iya, iya. Ah, kandhane mekro. Iki wis tak catet lawas nek nomor iki. Nggih, nggih. Reneng iki nggih. Sampun iki Mas Petruk nggih. Nggih. Coba sakniki nggih presiden sing saking Ponorogo niku. Wah, nggih. Ponorogo. Mbak Ayu Iki nggih anu saiki ngasto ning Magetan. Kap Magetan. Padha jenengan teng ASN Kecahayu. Dinas Pariwisata Kabupaten Ponorogo nek Mbak Ayu Rani niku wonten Ayu Rani. Magetan. Wah, Suara ketemu Rani kok ya padha, ajek. Pripun, Mas? Wajahnya sekarang keibuan. Alhamdulillah. Mboten tuwek ngoten to maksudnya. Mboten keibuan. Anggun. Anggun. Anggun keibuan. Alhamdulillah. Tak dongake muga-muga iso dadi bintang tamu kaya Mbak Tatin, kaya Mbak Lucy. Amin. Pokoknya istiqomah ndereke Pak Sigit ki mesti dadi. Mboten sakniki wis Oh, sak longgare melu kula mergo dene ASN teng Magetan. Kula Oh, lah, nggih, mboten Pak. istiqomah kula. oh. Kira-kira mau bayang nih piye penak dadi sinden apa penak dadi pegawai negeri? Piye? Penak mboten kerja tapi angsal duit terus, Pak. Oh. Nggih. Pinter Ini ya. namanya bekerja kan ada plus minusnya. Iya, pokoknya Kerja ada di ASN ada nggak enaknya, jadi sinden juga ada nggak enaknya. Iya. Oh ya. Sing penting bersyukur. Bersyukur. Dan yang pasti cintailah pekerjaanmu. Enggih. Maka pekerjaanmu akan mencintai dirimu. Enggih. Iya. Nah. Kan ngene tok dekek lho. Nggih, pancen. Bejek lo ya dekek lho, Pak. Napa nih? Tenan lho. Sing diomongi iki pipi kok terduwek ngene. Kayak iyo pipi. Dekek. Apa nih to kuwi? Iki nek piye Ponorogo iki nembang paling pangu nek gajah-gajahan. Oh, ngoten. Weh. Pak De Gareng napa pun ngertos gajah-gajah? Belas suruh ngerti. Derek. Kesenian khas Ponorogo. Namine gajah-gajah. Oh, Nggih. tumpake gajah ngono karo Bang tumpak. Ah, joget-joget. Lah apa kowe dadi gajah kowe ya? Ditumpaki. Aku sing nombaki. Wah, ora. Lah ngapa? Ora, lho mosok gede sing numpaki lah ya malah. Ya masa Lah, jeneng numpak. Iki Mbak Rani karo Mbak Eni. Oh, Oh, kalian Mbak Eni. Oh. Mbak Eni mengko diselehke sik piringe ya. Ben Mimi. Ah, iki. Mimi. Lagune cewek gaul. Oh, nggih. Cewek gaul. Isor dhuwur. Ngoten iki, Pak. Ah, iya. Wah, jan. Mriki Mbak Eni. Ah, Ya. jejerke campur sari saka Ngadireja. Nggih, Pak. Darjo. Ngadireja. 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 Nek Darjo iki Sidoarjo ya? Nggih, sak wetanipun. Oh iya. Berarti nek kok bar Purwantara, Purwantara, Sogoimo, ya. terusan urutane Jatisrana, Darjo, Darjo. Ngadireja, Wonogiri. Ngadir. Oh, cedhak kota Rumaya. Kota, Pak, kula kota. Kota. Kota kula. Nggon tanjakan bakul degan kae. Lah, pers niku, Pak. Iya, apal rada. Kok tau ngledis ora ta, Pak? Lho. Ae. Kanca kula akeh teng mriki. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Pagi Mbak Eni. Pagi. Weh. Dina tak jajarke Mbak Tatin rada ketok langsing sithik. Sapa sing langsing ya? Nggih. Iki jan ngene iki jenenge body yang Iya. sangat seksi. Indah. Bohai. Bohong kuwi. Lo semampai. Sampai semeter tak sampai. Nggih. Gitu, Pak. Lagune cewek gaul. Oh, nek Ponorogo urung metu cewek gaul iki urung ciri khas Ponorogo rek. Ngoten nggih. Wajib hukumipun. Oh iya wajib. Cewek gaul. Cewek gaul sing nembang nenek gaul. Oke. Pun mutu loro Mbak Eni Oh, niku. pun putu kalih to. Nggih. Tapi di sawang cek lumayan nggo kletik-kletik sih lho, Pak. Lho. Niku ora trimo kletik-kletik kletak-kletuk saged niku. Wong isih kolot kabeh awake. Coba kaya ngapa Mbak Eni karo Mbak Rani. Nah, Cewek gaul. cewek gaul dados.
gajah-gajahan kaya ngono kuwi ya. Tabuhanipun ngeten iki wae, Pak. Iya. Gajah. Karo ditumpake gajah karo diunggi ngono kuwi. Wah. Wonge numpak teng dhuwur. Nggih, mubeng Nyanyi desa. lagu Heeh. cewek gaul ngoten niki. Nggih, nggih no, nggih no. Gajah-gajah. Asli saka Ponorogo. Ponorogo. Wis mila sing ndi. Oh, Bu Yuyun ku nek wis bacut nembang Lestari, wah. Bu Yuyun. Bu Yuyun Sumirah. Bu Yuyun ingkang menika. Lho. Menika wonten griya gadah campur sari. Ayang-ayang iki. Lho, nek sing nom-nom usa Bu Yuyun tek ngono. Pancen Bu Yuyun niku kondang kaloka. Nggih. Saderenge nyinden lak riyen nderekke dangdut pasar malam berkah ria. Nek lak sekolah mosok longgar jane melu ning tong setan bareng. Bu Yuyun sak menika dos pundi? Mengke. Oh mangke nggih. Yuyun Selak arep kepengin ngerti Bu Yuyun. lagune mengke sing hot ya. Luwih hot malih. Niki cah telu niki. Melani, Lila, Mbak Indri. Nah ini tiga serangkai. Nggih bar niki nembe Mbak Lucy kalih Mbak Tatin. Wis ora usah dipikir ayo nyambut gawe. Ora doyan mangan nganti ora doyan mangan. Wis ta. Alon-alon. Pun ya ampun. Sabar, Mel, sabar. Omongane dagelan kok dipercaya. Sabang bar. Sehat nggih Mbak Melani nggih? Sehat, Pak. Alhamdulillah. Dek, Nggih, dalem. kronologine piye? Mangke kula WA mawon. Menika kuliah ten UT Mas Gareng. UT, Nggih. Universitas Terbuka, Terbuka. manajemen. Oh, manajemen. Nggih, niki koncone anakku barep niku sak kelas riyen. Oh, ngaten. Mau niki sindene awang anakku barengan terus tak latihan ning cakrane Kratsik Nggih, nderek belajar, Pak Nah, nggih. semangat sing sekolah. Nggih. Oh, nek semangat sekolah dadi pinter nyambut gawene bener rezekine akeh wong lanang. Nah, ngerti Oke. Nggih. Kronologine piye? Alah kronologi. Ingkang tengah menika Mbak Lila masih kuliah wonten UNES Semarang. Semarang. Semester pinten Cahayu? Sekawan. Semester 4. Sekawan napa? Sekawan welas. Oh, lah termasuk ya wis Tuwek. gablek berarti. Nggih, bahasa Inggris ini kuliah. Oh, bahasa Inggris. Nggih. Oh, yes, oke. Nek Mbak Lila niku badhe mlebu teng KUA nembian niku ya. Calon manten. Calon manten. Amin. Kok Mbak Lila? Mbak Kalian Indri. Mbak Indri. Niku calon manten gitu. Ya, coba niki lagune disimak saking Wonogiri Manyaran. Weh, Mas Komir juragane rancaan. Niki ugi dipirsani Mas Rudi Gareng. Nonton nobar wonten dalem mriku. Salam Mas Gareng nggih. Nggih. Nderek bungon sikit. Oh nggih saking Semarang Pak Tejo Tembalang. Matur nuwun Mas Irwan Jaken bareng. Mas Jemblok. Oh iya ST nyimak. Lagune sing sigrak sing gayeng lho. Menapa, Pak? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Oh iya. Geser sik. Posisine simpingane ben penak. Melani sing tengah. Oh, dadi cendhek dhuwur-dhuwur banget ngeten. Nggih, Di MC ini geng reng nanti geng. Iki upamane gur campur sarimu iki ditanggap lesehan gur nek kibote ning ngemperan karo kibot karo kendang tok ngono ki basa Jawa. MC ini. Ya ampun. Dadi niki mung keyboard lesehan tok ngoten niku. Kibot karo kendang tok lesehan ngono ya. Nggih. Nek MC ini piye? Para pamirsa. Lho, lesehan ki lha ya ngono ta? Lah kita, Pak. Sing lesehan iki sing ngendang tok, sing ngibot lungguh kursi. Oh, alah. MC kok ngadeg, MC kok nglesot iki. Nggih sugeng pepanggihan para pamirsa kalian seni campursari lempoh nada. Iya. Lah lesehan lho, Pak ya. Nggih, tembangipun Kitir Sumilir. Karya dari Mas Geduk Siswantoro. Mas Gendut. Mas Gedut. Lah nggih Mas Gedut niku duwe kanca gendut ngoten lho. Niku dalange Kediri. Lah nggih, apal kula, Pak. Mas Geduk Siswantoro. Niku Mas Gedut Siswantoro. Dibawakan 3 artis. Yang pertama adalah Mbak Lila, seorang sarjana seni. Belum. Oh, belum. Kuliah ning
UNES. Oh, masih Urung kuliah di rampung. UNES. Nominasi kekayaan tabungan BRI 300 juta. Wah iya iki ya. Kemudian yang tengah ini yang nampak sangat menderita Mbak Melani. namanya Melani. Mela. Ya, Mbak Mela. Kuliah di UT ya, Mbak? Semester berapa? Semester 4. Semester 4. Oke. Ya. Kekayaannya 1 unit mobil Colte. Oke. Yang satu ini Mbak Indri. Mbak Indri. Masih mau nikah ya? Mau nikah. Oke, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin amin. Kekayaannya urung. Anu lah kekayaannya ditekke nggo rabi kok, Pak. Oh iya. Berarti Surandi kaya Rantai, blas. Rantai, garanti keluntungan lanangan iki, Pak. Iya. Pendak wengi nggo ngamen nggo anu mun tak nggo rabi nika. Kok Ragat. bener le omongan. Lah kula ngerti kok, Pak. Iya. Pun. Coba kaya ngapa? Kitir sumilir dados.
Nadyanto. Tanganmu kok mandi, Reng? Mandi ya, Pak. Iki pun ampuh ngono. ampuh. Ini pengrawit terlatih ngeten niki, Pak. Oh. Jadi sinergi karo sing jenenge sinyal tangan. Dian edan. Ngeten niki. Niki ndek ben yo lulusan campursari kula, Pak niki. Gatra. Tur kompak. Campur sarimu ya sak nada tok ngene iki munine. Nggih, ngeten niki, Kak. Jadi niki Pak, ngeten niki. Tanganmu dibodol sik. Muni Pak, tetep muni. Oh. Wong jenenge sinyal nek pun anu ngeten niki. Munine kok plekutuk ngono. Lho kan gathok loro Pak, dadi otok-otok ngono Pak. Oh. Oh alah. Ngeten niki Pak. Nggih. Pripun? Elok. Jenenge pengrawit itu nek pun ngeten niki lak ya ndadekke semangat dalange to. Oh iya ya. Alah. Ngeten ya Pak. Iso ae rumah saya. Tenan Pak, kanca-kanca iki apa-apa kok iso to Pak. Tanganmu aja kemlawi terus. Kok ndak muni. Mboten napa-napa witekno ya kudune ngoten Pak. Iki nek ora tak undangke Deni ora ramu Den ngatek Den. Atek Den. Iso diplathok karo Deni. Nadyanto tanpa keyboard, tanpa organ iso kitir sumilir iso. Saged. Terusan apa ayang-ayang. Ayang-ayang wau saged. Terus niki wau dereng mengke anu ibu nika mengke. Bu Yuyun. Nah, mengke ya Bu Yuyun nggih. Kira-kira bar subuh mengke nggih Bu nggih. Mengke wah. Mboten bar niki ruwatan niki jam 3:04 niki ruwatan. Wah, ngoten to, Pak? Jam 3:04 ruwatan. Oh, nggih tak salen nak nung kula. Ya Oh, nyapa sik. kok saleh. Lho, sing ruwat sinten mengke? Panjenenganipun Pak Sento. Oh, lah nggih. Lah jenengan saleh arek ngopo? Arep ngruwat kowe kuwi lho. Lho, nyepelekke kowe. Lah wong modelmu kok perlu diruwat ngono kok. Iya, iya ngono. Arek ngruwat wong. Wis, mari Pak niku. Nek pun ngoten pun mari niku pun mboten galak meleh, Pak. Oh, mosok to? Lho, Coba takoni. Nah, ya ngono ya Cahayu. Ya. Lho, nggih Pak pun jinak nek pun ngeten iki. Ket mau kok ora mok kenekke. Nun, Ket mau kok ora mok kenek iki. lha urung teko ngene. Walah, aku kumat meneh nek pun ampun dipancing kumat meneh. Ngeten iki dadi marah-marah lagi niki, Mas. Nek pun dikunci ampun dibuka meleh. Oh, niki wis jaepongan lan Nggih. gegirisi. Niki. Weh, anggere bajidor kahot. Wah, iya. Bajidut. Bajidor. Lah iya bajidor tahot, Kahot. kahot dadi bajidut niku. Oh iya, singkatane ya. Singkatane ngoten, Mas. Bajidor kahot apa bajingan loncat? Bajidor kahot. Oh bajidor kahot. Gak bajingan loncat. Kae ora bajingan, bajing loncat. Bajing loncat. Ora bajingan. Ora. Aku kuwi ora bajing. Nyopet pisane. Wis imsak. Insap. Lah wis insap. Insap. Aku soboku masjid wis dadi tambir masjid. Takmir. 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 Takmir, Mas. Takmir. Tak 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 ain dadi tak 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 mim ya ro. tamir Takmir. takmir. Ngono. Wah, kleru tambir. Karo Mbak Ida Lala, Oke. Sing joget gareng. Iya, Pak Siap loh, beksa loh. Oh, nggih. Nggih. Segalak-galak mulih nunut aku kok engko. Nunut mbok Pak Noel sapek. Wis apik timbang tosa. Mbak Deni ini saking nganjuk-nganjuke pundi Mbak Deni? Guyangan. Oh, main guyangan. Guyangan, Pak. Nganjuk. Oh, desane guyangan. Apik. Terkenal apa kuwi, Nduk? Oh, anu. Akeh apa? warung-warunge ya, Den. Wayu-wayu desa. Wayu-wayu. Oh, alah ngarep bon truk-truk teller ya, Pak. Iya. Nah, Wah. sampean Warunge Deni sing pojok dhewe. Niki Cat ijo. cat ijo. Nggih. Anduke cilik terus ana embere cilik. Sabune cilik. Nggo cuci tangan. Nggo cuci tangan.
Rumah Makan Deni. Rumah Makan Deni Kepala. Guyangan. Nggih. Elok. Buka jam piro, Nduk? Bukanya jam 11 bengi. Kuwi ketoke kuliner birahi, Pak. Oh, buka kok jam 11 wengi. Tunggale silir. Coba kayak apa? Bajidor Gaot, Mbak Deni dan Mbak Ida Lala. Dados. Gugong, Mbak Yosi, Mbak Lucy, Mbak Tatin. Nah, bertiga. Iya, suarane Deni karo joget piye? Suarane Deni wae. Nadyan to kali jogete tetep utuh, Pak. Wah, Santene ora cengkok ya megap-megap cengkoke. Kaya Sunda tenan. Sunda. Wis teko tenan. Wis teko Jawa Barat. Iya. Lha iki ngopo iki? Renggunuk-renggunuk loro iki arep ngopo iki? Lho, iki nyepelake. Iki ono bintang tamu kok renggunuk-renggunuke. Napa Kok sih, padake kebo ngono piye? Lah bapak ngendikane 3, lah kok iki renggunuk-renggunuk iki arep ngopo, Duk? Lah iki 3 Mbak Yosi, Mbak Lucy karo Mbak Tatin. Oh, ngoten. Loh. Oh, lah. Regunu. Masihkah kamu semangat? Masih lah. Oke lah kalau begitu. Aku selalu on. Oh, yes. Namu aku. Kayak klebon orang-orang. Lah iya, wong jenenge ciri wanci ki dhewe-dhewe. Nggih, ciri wanci. Dawuh napa Pak Igit bertiga Pak Igit? Gogo Lestari apa Pujaningsih? Lestari pun minggat wonge. Ning ndi? Nak delekke ning Ngadirjo mesti. Bronjong kok, Pak. Maune omahe Palur, wis pindah. Pun pindah lho, Pak. Ampun bahas niku to, Pak, Pak. Oh iya. Ning kene tulisane Segareng Palur. Ganti, Pak. Gareng apa? Tralala. Rasa bio moringa, kata Pak. Sing sijine wis Gareng Tralala e. Nomormu akeh men wong nek ora tertib iki HP ini nomere pirang-pirang e. Tertib, Pak, tertib. Tertib. Wani nek ndereke Pak tertib, Pak. Oh iya, siap. Nakal kula pun rampung, Pak. Syukur alhamdulillah. Nggih. Pun ngaji, Pak. Alhamdulillah. Ning pondok pundi? Pondok Bersalin. Mudaro. Ya pondok pesantren ngarepe pondok Bersalin. Nggih. Pujaningsih nggih lagune nggih. Nah, niku Napa? Pak. Nggih, Nggih, barang. oke. Napa Mbak Tatin Lestari Pujaningsih? Kula mana? Manut oh nggih. Mbak. Wah, oh iya. Pujaningsih. Pepujaning ati Pujaningsih. Men Mas Gareng Tralala Trilili dadi ganti laning ati. Kaplak kene ya. Oke, Jolali. Urung dulu. Mengke ngoten, Pak, mengke. Kaplake. Iya. Yo, Pujaningsih dadi Oke, masih bersama Cakra Ningrat Indonesia. ada Mbak Tatin, ada Mbak Yosi dan Mbak Lucy. Dalam kondang kita Ki Sigit Arianto. Masih bersama Cakra Ningratnya Indonesia.
Kecampur dek ini. Kecampur sarimu apa iso apa konoke? Ora iso. Entang kula tuku Pak niki Pak. Nggih, tukunan. Kula tuku. Matur nuwun nggih Mas Gareng. Kula matur nuwun. Tralala. Saestu nyuwun pangapunten lho Pak. Siap. Saestu Pak ler batin Pak nyuwun pangapunten saestu Pak. Sesuk nggon ireng-irenge gedheke sithik ini nggon ini lho. Oh nggih nggih. Nggih siap. Sesuk Pak. Kowe ngapunten tenan lho Pak ya. Nggih. Siap. Makasih Mbak Tatin, Mbak Lucy. Sami-sami. Nggih, matur nuwun. Mergo niki mengke kanca-kanca buacutane teng adoh ke awan bengi. Tembatang Pekalongan mriku lho. Nggih, mugi sehat sedanten nggih, Pak. Nggih. Bar iki ruwatan Pak Sento jam 3 seprapat ngantos jam sekawan ngene. Jam sekawan langsung kukut-kukut bablas mriku. Sego kupat, sego liwet, ora liwat andem selamat. Makasih Mbak Lucy, Mbak Tati. Nggih, jawa sami Pak. Salaman, kowe iki arep salaman apa pamer gelang jane? Iya. Wis. Wah, gareng ayo. Gareng iki dekne iki gleleng, Truk. Ngopo? Bintang tamu dadi gareng iki tak takoni siji ora ngerti kok. Masa? Omahe gareng iki ngendi coba? Nek Semar Karang Kadempel sampe Sireng, nek Petruk Pecuk-Pecukilan. Bagong Karang Kabolotan. Oh nggih, Mbak. Omahe gareng direng. Ngombe ditakoni ora ngerti malah ngombe. Nggih Pak. Nek wayang kulit ki omahe gareng endi? Gareng nika omahipun pecuk-pecukilan. Ah, gone Petruk. Alah. Karang Kadempel. Gone Semar. Alah. Karang ora ndek omah apa? Alah, ya duwe. Wis, kuwi kudu digoleki. Oh lah nggih. Filosofi silsilah gareng. Mbak Tati badhe salaman. Nggih, tak dhisikne sik. Nggih. Kok liyane Matur do nuwun. entuk aku ora entuk dhewe nya Pak. Kene maju tak sedang. Nggih Pak. Gareng Omahe ngendi? Karang Kadempel. Alah, gone Semar. Pecuk-pecukilan. Gone Petruk. Karang Kabolotan gone Bagong. Wonogiri. Alah ngawurnya. Kuwi nek ora ngerti silsilah gareng iso kuwalat lho, iki mung golek sandang pangan lho. Wah, mbok Tenan apa kan kuwi iki? Wah. Ya wis PR-mu golek ana ya. Engko nek wis ketemu aku di WA. Oh nggih Pak. Siap. Ini penentu mulih ta Pak niki? Sampun. Nggih. Mike ditinggal. Nggih, soalnya kula nunut Tatin niki. Oh, iya. Wah. Iya. Bapak Semar kae lho.